hizo blandar más. Yen nyawang panggautane Dalia sing dadi tukang batu kang prasasat tanpa kendhat. Lan bojone sing dodol rujak ya ora tau sepi. Ing kasunyatan sakwantah yen dinalar uripe kepara cukup. Cukup kanggo ukurane urip prasaja. Cukup sak madya kena kanggo urip ayem sak anake sing lagi umur 4 taun. Nanging ya gene sing keprungu tansah swara derdah eker-ekeran sing dirembuk biasane bab belanjane sing kurang. Tangga tanggane tansah gumun marang kahanane keluargane Dalia. Yen diitung kanthi petung sing jangkep, mestine entuk-entukane wong loro yen dienggo blanja saben dinane cukup. Malah yen bisa ngirit bisa nyelengi, tundone bisa kanggo tuku keperluan liyane. Jebul ana kabar kang binandung ing Karno. Jare bojone Dalia lagi panas-panasan karo familine kang mas-masane ngrentep kaya toko mlaku. Kamangka sing lanang profesine padha tukang batune kaya Dalia bojone. Pokoke dhuwit celengane awake dhewe kae kudu ditukokake Mas. Aku kudu mbok tukokake gelang sing luwih gedhe maneh. Yen ora rumah tangga iki luwih becik bubar wae. Aku kemropok roh jena bojone Kang Karjo sing bola-bali liwat mrene karo lembean digawe-gawe terus duduhake gelange sing pating tlorot ing ugel-ugel tangane sing luwih nganyelake maneh kadek nganggo noleh barang terus menjep nuduhake lambene sing ndumble dicet abang menger-menger. Pokoke iso ora iso sesuk utawa sok mben gelangku kudu bisa tambah sitok engkas titik. Bojone Dalia karo praen jeruk purut lunga klepat terus ngancani anake sing turung lepus neng kamar mburi. Dalia bisane mung legek. Yen wis ngono, andakane dheweke terus ngloyor menyang warunge Yudaliem. Bakul sego cedhak omahe sing buka nganti bengi. Yo nyang warung kono, Dalia bisa nyuntak kejengkelane atine menyang kanca kancane sing sok andhok nyang warunge Dalia. Kok isih panggah kaya ngono kelakuane bojomu Dal? Yen ngono terus, suwe-suwe kowe rak bisa mati ngadeg. Yen bisa, yo kandhanono bojomu sing tumindak drengki kaya ngono mau. Sing mesakne ora mung kowe tok, nanging uga anakmu sing butuh masa depan kanggo pasinaone. Yen bojomu isih ngumbar hawa nepsune, kepengen ngejori liyan, yo sida munteng salah-salah bisa jugruk tenan rumah tanggamu. Kamangka yen dinalar kanthi pikiran wening, asil karyamu karo bojomu kepetung cukup. Nanging yen bojomu duwe pikiran grangsang kepengin ngejori bojone liyan, rasida mawut katut aratan. Akeh-akeh kandhane Darman, petani Lombok sing omahe ora pati adoh saka omahe Dalia. Walah, nganti waleh olehku ngandhani, ndak kon ngendhaleni tumindake sing tundone bisa njugarake omah-omah mau. Dheweke malah mamprang-mamprang, ngunek-ngunekake aku, jarene wong lanang sing ora jigos mulyakake sing wedok. Yen wis ngono, banjur banding-bandingake aku lan Karjo sing bisane yen ngaku bojone. Terus atine wong lanang sapa sing ora muntap yen diunek-unekake kaya ngono? Kaya-kaya aku iki wis ora ana ajine babar pisan. Pangresahe Dalia kanthi kembang-kembang eluh. Dalia ora weruh yen ing pojok warung Yudaliem kono ana pawongan setengah tua sing tansah ngrungokake pangunek-uneke. Nalika pirang jangkah sakwise Dalia andhok ana warunge Yudaliem, pawongan mau nuli nyandhet lakune. Nyuwun sewu, Mas.
Napa kula saged pitepangan kalian jenengan? Inggih, tentu kemawon saged. Kala wau jenengan rak nggih andhok ten warunge Yudaliem toh. Dalia nyawang pawongan mau. Kang mlaku bareng lon-lonan ana cedake. Inggih, nepangaken nami kula pun kademun. Kula kapetang yang enggal wonten ngriki. Griya kula sak wingkingipun warunge Yudaliem. Dalia mung manduk-manduk ing wengi sing remeng-remeng dening sunaring lampu dalan desa sing mendrik-mendrik. Lajeng dika napa nggih ajeng wangsul? Enggih, nanging saderenge wangsul kok kula gadah raos ternyuh kalian sambat sebut jenengan bab pamotahi rakyat dika. Monggo to yen jenengan kersa jagongan ten gerdu ngajeng riko sekedap. Mumpung sing rondo dereng sami dateng, jenengan badhe kula caosi margi kangge madhangaken ruwet rantenge rumah tangga jenengan. Dalia ora suwala. Dheweke mung greta kok apik temen atine wong anyar katon iki. Ngeten lho Mas, jamane sakniki mestine jenengan rak sering midanget anane tiang pados pesugihan to. Ngomong bab pesugihan, saknalika Dalia dadi merinding. Dheweke terus eling yen wong golek pesugihan mono wong sing pikirane wis cupet lan sing luwih medeni. Mesthi banjur ngurbanake salah sijine keluargane. Nggih, kula malah sering mireng wong sing pados pesugihan. Ning empun, ah, kula mboten badhe pados pesugihan. Kula mboten kepengin sugih karana pesugihan. Kula kepengin sugih ngangge dalan sing diridhoi Allah. Yen tiyang sing sugih karana pesugihan klebu tiyang sing uripe nyasar. Dalia kipo-kipo nalika Pak Kademun kandha bab pesugihan. Nggih, mboten maitu yen jenengan ngendikan kados ngeten. Ning sing kula kandhakake niki dudu pesugihan sing njaluk tumbal. Ning pesugihan saestu sing saged nekakake bondo bandu tanpa ngangge bebanten. Sak pandurat Dalia ora bisa kemecap pewayangan bakal dadi wong sugih blegedu tanpa nganggo bebanten utawa korban kaya biasane. Jejogetan ana ngarepe. Napa omongan jenengan saged kula gondeli? Panyawange Dalia munjer menyang kanca anyar kang lungguh ana jejere ing wengi remeng-remeng. Napa gunane kula ngapusi teng tiyang sing empun nandhang dukita kados jenengan? Suarane Pak Kademun mantep marakake Dalia ora duweni sangga rugi. Wah, niku sing kula padosi. Dadi wong sugih tanpa pengorbanan, ateges wong mulya jati. Lah terus ngene niku pundi? Terus kados pundi caranipun? Lan benjang menapa kisah mriko? Rindhik asu digitik tekate Dalia sing ora ngira ora ngimpi. Ana wong apik atine bakal ngentasake dheweke sak keluarga saka jurang kasangsayan. Mboten sisah nenggo dinten. Saenipun sak menika bidal langkung prayogi mumpung trenceng. Yen kathik nenggo dinten, dereng kantenan jenengan saged kepanggih kula malih. Pangatake Pak Kademun marang Dalia. Loh, lajeng jenengan napa mboten mantuk teng griya jenengan malih? Dalia nelesih. Kula niki namung tiyang bebodro, mantuk kula teng griya namung arang kading. Lan malih, kula pun mboten gadah sanak kadang. Pun, pokoke jenengan mboten sisah taken macem-macem. Sing penting jenengan kersa napa mboten.
kula dherekaken sakniki yen mboten nggih monggo kersa jenengan kemawon. Kula namung dapur nulung ten jenengan. Niki mujudake kesempatan emas kangge jenengan. Dalia ora bisa suwala. Tanpa mikir dawa lan tanpa mikir mengko kepriye kontrang kantringe sing ana ngomah goleki dheweke. Dalia sida budal karo Pak Kademun sing lagi ketemu wengi iku. Wong loro gegancangan budal nrabas tengahing wengi. Kang wis intrim. Saploke mlaku karo Pak Kademun sing mlaku njejeri dheweke. Saka rumangsane Pak Kademun sak klimah wae datan kemecap. Anane mung mlaku ngungkluh ana sandinge. Kang mangkono mau mahanani Dalia iya ora omong-omongan babar pisan. Ning saka rumangsane Dalia oleh mlaku kaya disengkakake. Kaya-kaya lakune ora ngambah lemah babar pisan. Sak dalan-dalan Dalia gumun. Yogene dalan sing diliwati ora kenal babar pisan. Weruh-weruh dheweke karo Pak Kademun tekan ana sakwenehing wewangunan omah joglo kang lampune kencar-kencar padang jinglang. Ing kono wis ana pawongan pirang-pirang aparaen rewanda. Weruh tekane Pak Kademun pawongan rewanda mau padha pating cruwet mawaruan. Padha gidro-gidro mere-mere gawe girise Dalia. Para pawongan praen rewanda sing penganggone pating serantil mau padha pating pentalit mapakake tekane Pak Kademun. Kaya-kaya kabeh padha keluwen. Lambene padha pating kecebek duduhake untune sing ngring-ringi. Terus arep ngancelap Dalia sing wis kami gilan. Nanging tingkae sing kaya mangkono mau nulis sirep sakwise digetak karo Pak Kademun. Para praen rewanda mau nuli padha pating klunuh mlebu menyang sak jroning senthong kang ana sak jroning omah mau. Nalika wong loro padha mlebu ana sak jroning omah mau, Dalia kagete kaya sinamber gelap. Nalika nyemurupi wong kang jenenge Pak Kademun mau dumadaan malih rupa dadi rewanda abang lan tangane uga malih dadi sak gajah abuh. Weruh kang kaya mangkono mau padha sanalika anggane Dalia malih lemes dempes. Dheweke ndeprok ana jugane omah karo nguasake rewanda maliyane Pak Kademun kang mimba-mimba jalma menungso. Oh, dados jenengan menika, Dalia ngucap keweden marang Pak Kademun kang wis malih rupa lan sloga. Wes, kowe ora susah kakean wuwus. Wes saiki wis ora adep-adepan karo Pak Kademun maneh. Nanging karo Raja Rewanda sing aweh pasugian. Kandane nuli lungguh ing kursi pawiwahan sing wis disediakake karo anak buahe. Para menungso praen Rewanda. Penganggone kang pating glebyar, sinamburat abang amimbui praupane sing angker. Dalia sing disawang kanthi panyawang angker, jantunge keder. Dheweke ora ngira babar pisan yen bakal ngalami kedadian sing kaya mangkono. Dalia, yen kowe kepengin sugih tenan, coba mreneh. Raja Rewanda ngundang dheweke. Kelawan sikil kotean, Dalia nyedak menyang Raja Rewanda. Mripate sing cekung nyawang manter menyang Dalia sing maju kedemek-kedemek nyedaki Raja Rewanda sing mau wujud manungsa sakwantah karan Kademun. Iki lho, kowe ndak wenehi cucuk emas. Cacahe ana loro. Sing siji kanggo kowe. Dene sijine kanggo bojomu. Cucuk-cucuk mau kudu mbok gawa yen pinuju kowe nyambut gawe. Semono uga bojomu. Yen kapinujon dodolan
ojo lali nganggo cucuk emas iki. Kandane si Raja Rewanda karo menehake cucuk emas loro. Sakwise Dalia lungguh sedeku ana ngarepe. Kelawan tangan gemeter, Dalia nampani cucuk emas loro kang kabeh emas murni 24 karat. Kelawan cucuk emas sing ndak wenehake kowe iku. Mengkone omahmu bakal duwe blandar cucuk emas. Tegese yen kowe wis duwe cucuk blandar emas yang omahmu. Ateges kowe sak keluargamu bener-bener dadi wong sugih keringan. Mungsuhe bojomu sing ngajak oncor-oncoran kesugihane bakal nyembah-nyembah menyang bojomu. Wis saiki kowe enggal balio. Ndak sawang omahmu wis kebak wong padha bingung goleki kowe. Bojomu lan anakmu padha poyang payingan. Rasake lungomu kang tanpa pepoyan. Wis saiki kowe meremo sing dipet. Yen wis sikilmu gedrukno nyang lemah ping telu. Mengko yen kowe mumbul lan ngleyang nyang awang-awang aja kaget. Pungkasane awakmu mengko tiba gumebruk ana sak ngarepe bojomu. Nanging pomo dipomo. Saploke kowe ngleyang nyang awang-awang. Aja pisan-pisan ngleake mripatmu. Kejaba yen wis tekan omahmu. Wis gek enggal laksanakno. Lah mangke yen kula kepengin kepanggih kalian panjenengan malih kados pundi caranipun? Amargi kula saged sugih jalaran saking pitulungan panjenengan. Ateges kula rumaos kapotangan budi kalian panjenengan. Dalia tumungkul ing sak ngarepe Raja Rewanda sing miturut pangrasane Raja Rewanda mau tambah merebawani. Saengga Dalia ora kuwagang nyawang praupane. Wes, kowe ora usah mikir kang kaya mangkono. Mengko yen wis titi wancine, aku bakal bisa ketemu karo kowe maneh. Wes, gek enggal leksanakno perintahku. Aja kesuwen. Bojo lan anakmu wis nibo tangi. Olehe enggal bisa nemokake kowe maneh kanthi selamat. Sak banjure kaya sing diperintahake si Raja Rewanda mau. Sakwise ngedrukake sikile ping telu, dumadakan anggane Dalia umbul del menyang awang-awang. Saploke nglayang menyang awang-awang, dheweke ngremake mripate nganti dipet. Dheweke ora mikirake mbuh menyang endi parane awake sing terus nglayang menyang awang-awang ing tengah wengi. Nalika anggane krasa gumebruk tiba menyang salah sijine bayang, dheweke lagi wani ngelekake mripate. Nanging bebarengan karo tumibane anggane sing klumah ana sakjerone ngamben, dadekake wong sak omah padha geger, padha pating brengok karo tudang-tuding Dalia sing pringisan karo nyekeli boyoke. Jeje maneh karo ceritane bojone sing uga nyemurupi bojone sing wis pirang-pirang dina dadi golekan. Bisane mung kelop-kelop karo nyawang bojone. Loh, lah iki rak bapak to, Bu? Bapak. Kendhus anake sing isih umur 6 tahun bengok-bengok bungai karo nubruk Dalia. Bocah kang isih butuh welas asih wong tuane mau ora gelem ngeculake pangrangkule. Kaya-kaya bapake kang tansah dadi golekan ora kena ucul saka pangrangkule. Kuatir menawa bapakne ilang maneh. Beda maneh karo wong-wong sing padha goleki dheweke. Ora gantelan suwe wong-wong mau terus padha nyatakake Dalia sing wis leleh-leleh ana kamare. Dadine kamar kang ora pati jembar mau malih sumuk dening wong-wong kang padha umpel-umpelan. Kabeh padha kepengin krungu ceritane Dalia kang ilang pirang-pirang dino. Dalia arep bloko marang wong-wong mau, nanging lagi arep ngengake lambene. Dheweke eling menawa lungane amarga golek pesugihan. Mula bab kang bakal digawe wadi mau
ora bakal diceritake menyang sapa wae sing ana kono. Kalebu kang karjo sing tunggal sak profesi, sing sisiane gawe horeke rumah tanggane. Dheweke sakwise lungguh sak tata lan ngombe teh hangat, lagi cerita menyang kabeh kang ana kono. Klebu anak lan bojone sarta keluargane. Critane dimodifikasi. Dheweke kandha yen pirang-pirang dina digondol sing mbareksa kedung pring. Dheweke ngolah cerita sing dudu dialami nalika prastawa kasebut. Wong-wong sing padha ngrungokake bisane mung manduk-manduk, kaya-kaya apa sing diceritakake Dalia kaya yak-yake. Kamangka cerita sing diceritakake Dalia mau ora ana kasunyatane. Sakwise rada sauntara suwene, omahe Dalia rada isis jalaran. Wong-wong sing kepengin krungu ceritane si Dalia siji mboko siji mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Bareng omahe wis bener-bener sepi. Mung anak lan bojo. Dalia lagi cerita lirih-lirih menyang bojone apa kang dialami. Krungu ceritane sing lanang, sisiane atine dadi sumeblak padhang. Dino-dino sakwise Dalia lan sisiane oleh cucuk emas saka si Raja Rewanda, panguripane dadi owah dadak. Rejekine kaya ditumplek-blek saka langit. Ora gantelan suwe, Dalia wis kelakon dadi pemborong kang kaloka. Malah kelakon wani nggarap gedong-gedong ing pomahan elit. Semono uga sisiane oleh bebakulan wis nyabang tekan ngendi-ngendi. Nanging sing dimangkeli dening sisiane Dalia, rivale sing paling disengiti mungkin cangklaan, yaiku si bojone Karjo. Senajan Dalia omahe wis magrong-magrong mentereng, ewadene slagane isih kaya mbiyen, lembeane isih mlarak sempal karo nduduhake gelang emase sing paling glebyar. Kaya-kaya dheweke orang legawa menyang omahe Dalia sing magrong. Dheweke katon ayem wae. Ah, kurang ajar wong wedok iku. Apa mripate wis peceh? Ora weruh yen omahe sing diliwati mungsuhe wis mentereng. Atine sing gimbal sengit marakake dheweke ora bisa turu jenak. Saengga ing tengah wengi nalika turu rem-rem ayem, kaget kepati nalika ing blandar dhuwur omahe krungu kemlothak. Bojone sing nalika iku turu senggar-senggor dibrengkal. Mesthi wae Dalia sing lagi enak-enak turu ngenam pangimpen geragapan. Suasana sing tansah keprungu pating klothak marambah-rambah mau agawe wong loro dadi penasaran. Lan saibo kagete bareng padha-padha nyawang mendhuwur ing pernahe swara. Wong loro mau weruh ana barang loro cilik kang gumebyar. Barang mau kelap-kelap ketaman sunaring lampu TL ing kamare kang dhuwure durung kober mlafon. Weruh kang kaya mangkono mau Dalia ora seronto. Nuli menek meja sak perlu nyetitake barang apa kang mau cahya ing pernah blandar omahe. Bareng wis trawaca, Dalia dadi rada ngedap atine. Mergo barang loro cilik kang nyelempet ing salah sijining blandar mau, pranyata cucuk-cucuk emas sing oleh saka Raja Rewanda. Dalia terus dadi legek pikire. Jebul sing dimaksud blandar emas, jebul cucuk-cucuk emas sing diselempetake ing salah sijining blandar, dudu blandar sing digawe saka emas. Lho Kang, iya to iki? Kok sing tak nggo cunduk arupa cucuk emas saka Raja Rewanda mau disempetake blandar? Lah mengko yen aku buka dasar daganganku, apa ora kudu nganggo cucuk emas iku? Bojone karo tuding-tuding cucuk emase sing wis diselempetake ing blandar. Mbuh, sapa sing nyelempetake? Lah sing ana jejere kae cucukku
sing tansah tak gawa ngalor ngidul. Dalia uga nudingi cucuke sing ana jejere cucuke bojone. Apa kira-kira sing nyelempetake yang blandar kae kongkonane Ciro Jariwondo ya bune? Dalia ngelenggono. Dene bojone bisane mung ngangkat pundake. Kabeh padha ora ngerti apa sing dikarepake dening Raja Rewondo. Nalika ing tengah wengi, pirang-pirang dina candhake saka kedadian mau. Nalika tangga teparone padha jejagungan nginggati hawa panas. Ana salah sijining warga sing weruh kaya oncor kang layang ing gegono. Loh, Masya Allah, kaya apa? Kok ana oncor genine mulat-mulat lho. Loh, kok ngubengi omahe Pak Dalia? Aloke wong mau karo tuding-tuding menyang obor sing gawe cingake wong-wong tanggane Pak Dalia sing padha jagongan ing tengah wengi. Kabeh padha kami tenggengen. Nanging luwih kaget maneh nalika obor kang isih kekiter ana sak dhuwure omahe Dalia mau. Banjur cemlorot mudun kaya disawatake. Obor mau banjur ambles menyang omahe Dalia sing magrung-magrung dadi kobar. Geni mulat-mulat ngobong omahe Dalia. Saka jero keprungu suarane wong wadon bengok-bengok njaluk tulung. Wengi iku saknalika kahanan ing sakupenge omahe Dalia geger. Kabeh padha mbudidaya nyirep geni kang saya dadi ngrabaseng omahe Dalia. Selagine wong-wong padha pating blilung kaya gabah diinteri. Dadak ana rerupan Rewondo kang asula abang mencolot saka jero omahe Dalia. Terus nglayang gondol anggane Dalia sing wis geseng. Bojone wis ora karu-karuan rupane karo ngewer-ewer anake sing slamet saka pangamuking geni. Srawean karo bengok-bengok ngundang bojone sing digondol Rewondo abang kang ora liya si Raja Rewondo. Pungkasane sisiane Dalia kentekan daya wis ora kuwawa undang-undang bojone sing wis tanpa nyawa ilang musna saka Pandulu bebarengan karo ilange si Raja Rewondo. Pranyata pesugihan sing dijanjakake ora nganggo tumbal dening si Raja Rewondo ing kanane nalika semana ora maujud. Nyatane bareng Dalia wis kelakon dadi wong sing sugih mlegedu. Dudu wong liya sing dadi tumbal ning Dalia dhewe sing mati gosong. Terus jisime diwer-wer digondol dening sing menehi pesugihan ya si Raja Rewondo. Mbuh menyang endi parane? Akeh wong sing sugih saka nggone golek pesugihan. Pungkasane mesti ana sing dadi korban utawa tumbal. Akeh versi cerita bab pesugihan. Maneka warna carane. Mung cerita kang wis sinebut ing dhuwur. Klebu cerita sing dumadi duk jaman pendudukan. Nalika iku swargi bapak isih sugeng lan cerita sing dak tulis iki critane swargi bapak ing jaman kasebut. Kang isih kerep tinemu cerita-cerita kang ngandhut misteri. Wektu iku paten pinaten sak bangsane dhewe kanthi cara mistik isih kerep dumadi.